Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjang lare-lare soli lan soliha. Pripun kabare dinten menika? Alhamdulillah, luar biasa, Allahu Akbar. Mugi-mugi sedaya sae lan tansah pinaringan sehat nggih. Kepanggih malih kalih Bu Guru ing video pembelajaran basa Jawa ulangan setunggal aku. Sakderenge piwulangan iki dipun wiwiti, monggo sareng-sareng dedonga mugi kita sedaya gampil mangertosi materi dinten menika. Berdoa dimulai. Berdoa selesai. Materi dinten menika inggih menika perangane awak lan gunane. Perangane awak niku basa Indonesianipun anggota tubuh. Sebelumnya, Bu Guru akan menyampaikan tujuan pembelajaran yang akan kita capai hari ini. Yang pertama, melalui video pembelajaran, siswa dapat mengenal anggota tubuh dengan benar. Yang kedua, melalui video pembelajaran, siswa dapat mengetahui kegunaan anggota tubuh dengan tepat. Monggo dibuka bukunipun kaca 8 nggih. Sawangen gambar ing ngisor iki. Nina lagi gambar. Nina gambar ing buku gambar. Nina gambar nganggo potelot. Banjur diwarna nganggo krayon. Nyekel krayon kudu bener. Krayon dicekel nganggo tangan. Tangan akeh gunane. Gunane tangan kanggo gambar, nulis, nyapu, nyekel, lan salaman. Perangane awak liyane uga akeh gunane, kayata sikil kanggo mlaku lan nyepak bal. Coba rungokno carane Bu Guru maca nggih. Kuping, dengkul, cangkem, rambut, alis, untu, mripat, pipi, tangan, sikil, irung, gulu. Nah, bocah-bocah, banjur saiki awak dhewe sinau basa kramane perangane awak. Basa krama iku digunakake kanggo ngendikan karo wong sing luwih tuwa. Contohe, bapak, ibu, simbah, kakak, lan liyan-liyane. Ayo diwiwiti. Sikil basa kramane ampean. Tangan basa kramane asta. Gulu basa kramane jangga. Irung basa kramane grana. Kuping basa kramane talingan. Mripat basa kramane paningal. Rambut basa kramane rikma. Bathuk basa kramane palarapan. Sawangen gambar ing ngisor iki. Udin mangan jagung. Rasane jagung legi.
Ilat kanggo ngrasakake rasa. Udin nyekel sendok karo tangane. Tangan digawe nyekel. Lani ngambu kembang. Ambune kembang wangi. Lani ngambu nganggo irunge. Irung gunane kanggo ngambu. Saben perangane awak duwe gunane dhewe-dhewe. Yaiku mata gunane kanggo ndeleng. Kuping gunane kanggo ngrungokake. Irung gunane kanggo ngambu. Ilat gunane kanggo ngrasakake. Cangkem gunane kanggo ngomong lan mangan. Tangan gunane kanggo nyekel. Sikil gunane kanggo mlaku. Untu gunane kanggo nyokot. Nah, bocah-bocah bubar sinau perangane awak. Saiki garapan glagene kaca 11 lan 13 digarap ing buku basa Jawa, banjur difoto dikirim ke nomor WA guru dhewe-dhewe. Sugeng sinau basa Jawa ya bocah-bocah. Matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.